Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu salisatu wal sunnah iki bab kang kaping 13. Al-Hatim diceritakan saking Hatim Al-Asam radhiyallahu anhu wa Abu Abdurrahman Hatim ibnu Alwan. Jadi Imam Hatim Al-Asam ini asli namine Abu Abdillah. Kenapa kok sebab diarani Al-Asam? Wa yuqalu Hatim ibnu Yusuf bahwa min akabiri masyayikh Khorasan. Wakana diri dasyakut. Jadi ini Imam Hatim ini murid saking Syekh Saqib. Asline jenenge yaiku Abu Abdurrahman. Niki diceritakan nyapa kok sebab Syekh Abu Abdurrahman Al-Hatim niki tok dijuluki Al-Asam. Al-Asam niku manone budek. Lah kok bali iki tinggal ning wau dak bali dadi recepan teko rong las wulan wulan sing Gusti Allah niku mastani wulan budek. Recep niku wulane Gusti Allah, ruwah wulane Gusti Kanjeng Nabi, Ramadan wulane umate Gusti Kanjeng Nabi. Lah wulan recep niki dinamani Al-Asam. Jadi recep itu budek. Soalnya kenapa? Salah si jine wulan sing ditakleti kalian Gusti Allah pomendel mawon sampai Gusti Allah niku lenang ke ambal bengiko yo mo wulan recep. Wulan recep. Ye. Kok cerita nenek. Nek pas recep anai. Lah pasti pas anji. Gelek pas bukan ngaji di recepan ya dan di terambil itu nih jadi si tepat itu ya gak butuh manut Allah kan menurut manut itu yang boleh ukong sing rumong sone panjenengan itu wis patis jindot ngenung yuk belak raya tidak jindot oke si recepan ya recepan kan jadi nyumata akan badi recepan ini ku kita nopo di tenek ya tengulang recep misalnya di tenek ya cepat orang hilang cepat ya orang kudu recepan itu orang kudu pas malam piku likur recep likur nanti awal ya api soalnya kita hormati lawulan recep ini ulan itu sih Allah lawulan recep itu salah si jidai itu amalnya menungso di umat yang Gusti Kanjeng Nabi belas orang enak sing dicatat Allah utawa sing diwadul ni Allah kalian ulan yudu ulan recep lah liani wadul kau lo punek dunia biar guru ulan recep ini kudok sak liani segur mendel bosok tako ipeng tiga soalnya mendel ini susah ulan recep dan usaha ini itu istikai menungso surah kandu wanpok dawuh dibalik ini ulan recep niku dibalik nih matune datang Gusti Allah wong panjenengan niku dat sing tak sanggupi kula ne pakabe makhluk mosok kula badhe ngomongne kula ne makhluk iki pembelaan kita niku gitu ulan recep itu ulan recep lek dina Jumat niku amalane napa ulan recep niku jadi dikekei mekelek nang ulan recep omane khususnya wong lanang nek wong wedok ya ora apa-apa. Mengke wayahe dina Jumat nika niku aja sing kakee nggih niku Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah ping 35 sadurunge istighfar ping 7 dadi bismillah ping 50 istighfar ping 7 terus ngucape wiridane Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah Bagi maupun jadi berikan insya Allah kebutuhan kabe. Dan ini kita nopo kok Abu Abdir Abu Abdir Rahman ini kok di Wastani Al-Asam Ruwiya An-Nahu Ja'at Imrohatun Fasa'alat Hatiman Hanmas Alati
enenge Syekh Abdurrahman Al-Hatim niki dijuwiri Hatim Al-Asom. Suatu ketika Syekh Abdurrahman itu disuwani wong wedok. Wong wedok sine kula niku suwan dhateng Syekh Hatim an mas'alati. Akhire pengin nakokne permasalahane wong wedok niku ngono-ngono suwan. Tapi besok nangletake fatafaqo annahu kharaja minha fi tilkal halati sautun. Nalikane takon ngeten lho. Nalikane takon sowan dhateng Syekh Hatim, ujug-ujug wong wedok niku wau enek perkara sing metu teko awake ya kuwi liwat dalan sing jembrangi alias silit. Dadi nengarai takon iku mentut wong wedok. Niki kula ya maca arep pancen tentut. Ngetut sing banter. Faha jalan. Terus wong wedok niku wong isin nengah-nengah takon ngetut ning bantere ora. Akhire wong isin. Jane Syekh Abdurrahman Al-Hatim niku nggih mireng. Tapi faqala ngucap sapa Syekh Abdurrahman Al-Hatim, irfa'i sautaki. Dewe wong wedok banterno suaramu lek takon. Banterno menawa takon nentut dhewe wis isinan abang ireng. Abdurrahman Al-Hatim iku takon, "He wong wedok, mbok rondo kok piye gak ngerti? Bae wong wedok banterno suaramu, kok takon napa gunah krungu?" Mboso gak krungu. Fa ara min nafsi annahu asabun. Fasurat al-mar'ah bidzalika. Akhire wong wedok niku bunga. Alhamdulillah, berarti iman Syekh Abdurrahman Al-Hatim iki gak krungu karo nuntut. Nyatane aku takon bantere ora mireng dadak kon banter, banterke suwe jane yo krungu. Lah niku minangka saking ngrekso, ngrekso te awake dhewe ora. Langsung diwadani ambune sapa utawa barange sapa. Lah iki salah siji ne conto sing bagus sing sehingga Syekh Abdurrahman Al-Hatim niku oleh asma lakop ya kuwi Al-Hatim Al-Asom. Ya kuwi budheg. Asline ora budheg. Tapi minangka niku mungkin dawuh niku napa damel nyelametne beliau dudure awake dhewe nyuwun to. Awake dhewe ngoten niku wajib. Soale minangka ngrekso, napa malih niku wong wedok ya kuwi tamu. Wong wedok niku daya. Dadi aja ngaku-ngaku awake dhewe niku urung iso mulyane tamu, aja ngaku-ngaku lek awake dhewe wong mukmin. Kados dawuh Gusti Kanjeng Nabi, "Manggana yuminu billahi wal yaumil akhir fal yukrim doi tifahu sing awale fal yukrim jadi fal yakul khairan awliyasmut fal yukrim jarohu fal yukrim doi fahu jadi telu ni kena awai dewe di gondela perbu suar suargo soalnya tenopo enten sohabat tangga datang Gusti Kanjeng Nabi. Gusti Kanjeng Nabi kalau gadah tonggo gadah tonggo sing kemriku niku lek contone niku kula omongne sing saenake nggih. Nggih. Apa aja singgung kan ngoten. Dadi Gusti sahabat niku taklet kula niku duwe tonggo wedok. Nguwi badhae kenceng. Salat sunahe kenceng. Selain Ramadan kuwi kabeh sunah-sunah niku disreg kabeh. Mung getine karo tonggo, tonggone. Napa jawabe Gusti Kanjeng Nabi? Wa minhu dakhalan nar. Wong sing kaya ngono kuwi mlebu neraka. Ngibadahe wis ora karo-karuan. Bahkan cara saking sregepe mlebu masjid ibadah ning masjid sedina niku ping 7. Padahal salat 5 wektu kudu ping 5. Akhire saking sregepe mlebu ya nek masjid ana isi nek nang masjid nurut kados tok. Ya sabar nyapa. Oh iya kek kok ekat makan tentek rasa di pulau ini kok ekat omah ratu yang sedih nganda yang sedihnya mah masjid terus mulai padahal berani kumim nongkot itu orang percit ini kok gak kena dingin
pergundiran kayak gini sobro awal diri menggunakan banyu mencit sumiah-miah ini aku orang bareng cuma yang duwe tonggo nonton duwe tonggo yang ada ngubah montornya yang mencit orang lah nonton lu ya digunakan yang ada perkara yang manfaat manfaat kesenangan itu awal diri itu keramik masjid oleh jariah ngeramik masjid terus keramik ini turah telung cuwil lah alah mek telung cuwil turah ini masjid iki pada saat itu utawa ngarep omah nggon isuh niku kok ben pantes iki keramik turah ini masjid tak gawe kaparem ngen sing tak masjid yo mlebune panggah tak masjid lha niku ana wong sing ibadah mumpung tapi karo toko gedine kek wae Gusti Kanjeng Nabi niku dawuh mlebune wonten neraka. Ngoten. Terus enten sing takok Gusti Kanjeng Nabi. Kula gadah tangga wedok tapi niki dhewe kabeh. Kok diomongne wong lanang e. Terus salah iki urusane wong wedok. Niki dhewe kabeh. Soale dhewe kabeh ge dalile niku wae. Fa yukrim jarono. Ya kuwi mulyane maring tangga. Tanggane Gusti Kanjeng Nabi kula gadah tangga wedok teng mriku niku salate gur 5 kutil bar salat niku yus gur kita astagfirullah salat sunah qobliyah badiyah ya ora tau jangan kan qobliyah badiyah oh enek salat rebo kasan ya ora tau nyang oh enek salat ning masjid niku enek salat tasbih belas ora tau nyang ya rumah adalah pasal atas bayi yang terjepat kalau barang terjepat lagi nyam soalnya pangan anak upamane tapi semua besar gede gurmu wajib kalau poso Ramadan gurmu itu senen kemis orang tahu ngomongin sunah-sunah liani orang tahu tanggal sisi rejep orang tahu poso sisi ruang orang tahu poso lah tapi yang baik ini kalau tonggo ini nyawa meneng nih tansah mulia kaki marah tonggo tonggone Gusti Kanjeng Nabi nggih niku dawuh dawuh aljannah mai wong kuwi mlebu swarga karo neraka dadi awake dhewe kuwi kuwi tak wis awake dhewe rumangsa ibadahe niku delok kajian-kajian sing awal niku ya Allah ibadah kok angel mesti yo yus penting niku mulyane maring tonggo niku kemawon wis insyaallah jaminane mlebu swarga sapa sing jamin ini ku Gusti Kanjeng Nabi dalam wis dakol aljannah mahi sartane Gusti Kanjeng Nabi wis jelas dakol aljannah bilang isa tadi metu omah metu tanggane senyum arup arup lha utawa kula niku lho sing gregete tak aru-aru yo meneng penting ajeng wis gugur kewajibane arup-arup aja sampai larane maring tangga. Gusti Kanjeng Nabi dawuh nalikane majelis kalian para sahabat, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu sampai ambaling telu. Lho kenapa Gusti Kanjeng Nabi kok sampai Gusti Kanjeng Nabi niku dawuh ping 3 demi Allah sampean. Niku wong niku ora iman niku wong sing kepripun? Gusti Kanjeng Nabi jawab, alladzi la yu'minu jarru biwai. Ya kuwi sapa wong sing ora iso ngrasak nek aman marang tanggane diwati ya wahi kanthi kezaliman. Lesane iki niku berarti ora sampe ngresake tangga niku kemawon niku yudu wong sing iman. Iki kehidupane awake dhewe niki. Ayo mulai dipelajari teko wit-witan mlakune fikih nira urusan tritise banyu. Ora kena disepelek nih. Lawae dhewe duwe lemah. Gedine niku gak usah gedhi-gedhi contone. Mengke bang riwayat ora teko. Awake dhewe gawe omah isone tuku lemah mung sak hektar. Niku ya aja digawe plek sak hektar persis. Lah niku padha karo donga langit. Kok tak omongne sing gedhi-gedhi ora percaya. Ora percaya mungkin wong sak niki niku bali to. Jalur dumo kape pokoknya wes teri mau tiga ya akeh sih kurang kan akeh tapi dulu nih wong munafik ora gelem
mulane njaluk ngene Gusti Allah sing sapol-pole sakake sugih Gusti Allah. Ngoten. Gusti Allah ku sugih, ora bakal ngurangi derajate Gusti Gusti Allah. Lah wae dhewe ngecepi omah kok dintekne terus gedhek otomatis punjul utawa tetesane banyu dan kok nyipat maring tanggone. Awake dhewe ora njaluk ridho niku wis awake dhewe nyoba dosa sing ketimbang gedhe banget. Niku mek banyu udan. Omare niku musime udan. Utawa wit-witan, ayo dipikirne urusane wit-witane wit kuwi ku nyangone tangga apa ora. Awake dhewe iki badhe iso entek gara-gara perkara karo tangga. Halah, wit kuwi menek godhong gedhang ae karo godhong gedhang tiba yo bersiji nang gone tangga berarti dosaku yo mek siji. Jajal cara kita kayu duri apa yang apa ini segodong cili-cili sampai berbu gede ke tonggo grobos terus terocok nyapa tuh makhluk kok terocok hai kadang nyombu bisa tak bongkar yang wakil godong ke duri godong sing panjang tonggo ku suratan jadi apa ide ngerasa perkorong waktu ini ku apa ide ngamari soal entah pas lakoni kulon itu alhamdulillah. Kalau tonggo ni kuwet lopo ni ni kuti, tiktok, mepet ni. Kok budak solat maghrib ni guys, padang gini. Karena nyawang, nongkone kondisi, nongkone tak gayem jemben. Kena kini oleh ganjaran, oleh nongko kena tiga tonggo terpalu. Kak mikir lah umat berdino, mau mampu godong nong, godong nong, kok sampai talak ini gue mampet. Dasar kalau kau awai dia yang dibalik ni, awai dia sing nanam kau ini yang benar toh, tonggo. Wet witek lopos itu, aku rasa rasa ni, ini kan mengata nanti aku coba rasa coba arah di BB kantor ni kan betul betul ni. Lalu kita kelopok ni aku sing gadi, ni aku diketok tapi wes saya nak umput umput ni aku yuk, witek kabel ni aku wes main untuk dulu. Ni aku lawan yo semiannya wes dene, mepet tambah mepet lah rumah ger. Ya wis bene lah sing niko tak yem-yem Gus. Engke damel napa? Damel nyeneng nek wong-wong sing mantu karo kupatan ben oleh ganjaran. Hatiku ngabdi wong elek raimu ora mikir aku. Wonten moyo kupatan ra tau nyiprak. Wonten niki kula slamete tanggane kula cara jenengan mesti alhamdulillah kelas jenengan kan wis syukur-syukur kabeh. Wonten lahir raimu ora mikir aku. Dan ya sing dilalah ya kuwi nyindir kula ngaji nyindir kula nggih. Hati mulia no marang tangga niku mboten jenenge api ngaku wong mukmin. Lho berarti niku awake dhewe pokoke welas karo tanggane. Ora ibadah kategori wong mukmin. Bu, jangan salah Gusti Kanjeng Nabi dawuh isine la yaqulul abda fis sama'i wa la fil ard mukminan hatta yaquna wasulan. Ora nek senengi neng bumi lan neng langit kuwi kategori wong mukmin hatta wasulan sahiga wong kuwi welas asih berarti kategorine wong mukmin ya kuwi wong sing welas asih langge ora ibadah lek welas karo tanggane utawa sesama wong mukmin berarti iku wong mukmin boten diterusne kali Gusti Kanjeng Nabi layakunu wasulan hatta yakuna musliman ora enek jenenge wong kuwi welas asih diarani wong sing mukmin hatta yakuna musliman sehingga wong iku wong sing muslim kan awake dhewe muslim nggih alhamdulillah muslim soalnya cocok karo dawuhe Gusti Kanjeng Nabi layakuna musliman hatta yakuna aliman aja ngaku ora enek jenenge wong muslim sakniki kono kuwi ora wong sing ngalim wong sing ngalim niku wong sing piye wong sing ngamalne marang ilmu ilmune nah wae dhewe kan rasa sregep dibinau ngeten iki dadi wis minimal nyerempet-nyerempet kategori wong muslim kan diamalnya murah, wong ilmunya diamalnya apa orang, wong ilmunya seteru nonton jemputnya, kalau ada pasirnya ini aku aduh, nonton begitu lah, kalau aku belas di urung ada yang bisa aku amal, amal lagi nonton
keren sing iso kula amal nyatane nggih mboten iku kono tanggo lima sing kemrong kemrongso monggo awake dhewe bidane muni urusane tanggo bahkan Sayyidina Umar niku lek masak tahu lek masak niku sampe tanggone kok mambu niku wajib weh lek kula cara masake sambel terasi terus tanggo kula mampu napa wajib kowe mosok kowe ya nek terasi yo apa duwene yo kuwi malah gampang oleh ganjaran ganjarane ngene tanggo gelem aweh lek sambel terasi piro-piro bejo awake dhewe gelem oleh wah dadi kurang ora nyambel sing sengak-sengak dadi cara ngowahi tanggo niku yo mek sambel niku lek saya dina Umar wajib kowe ngowahi lawahe dhewe nek tanggone ora mambu masak ora mareng ngoten engko lek terus sakniki disnek diomongi yu masak apa kok suwen demen alah kaya mang mek godhong so tak campuri yus alah bumbune sing anu malah bangga kowe ya ora sepurane ya mek didik mesti anak ibu-ibu iku kuwi nonton padahal iso mlindrak tolong dino patang dino karena kegolong wong sing rumuh masak jadi tau tau wong sing rumuh masak itu yang tinggal senengane masak yang dibelindrak itu wong rumuh tapi ya dua ilmu nih mangan belindrak masak luwih enak loh ini bang yang jajal kok terus dipakani belindrak asal murah saya pakai belindrang ya mau yang mau belindrang nah ini sing kehidupannya awal diri sehari-hari menyangkut urusannya tentang tetangga kormo tombo amal ibadah awal diri iso entek mulana wong bijen itu lah tuku kendaraan sepeda motor ya yuk kadang baru kulit wani ini gaya itu lah senek pirang-pirang nih pirang-pirang minggu minongko saking reso kalian toh kondo lawai dewi buatan nanyar kinyis-kinyis yang plat nomornya urung metu dan tiga e metu saya ke motor lawas yang gana pelatih yang ada band pakai darahnya nanyar tapi pelatih wis metu pakai urah tiga e lawai dewi ini ku bener syukur oleh kenikmatan rumah kendaraan tapi belum niatin pia gini awai dewi metu kok sampai ben dilem tonggo iso ngamale awake dhewe tak ya lek tonggone niku wau iso ngilmoni lha nek ora dilalah tonggone niku ya kuwi yen kaya kendaraan sing awake dhewe tumpake susah ora duwe apa-apa wis termasuk awake dhewe nyusah ne maring tonggo wis ngoten niku lho urusane abot yo bae abot mboten abot yo urip nang alas urip gawe mpling ngoten niko kata si ceritani ya yang ngerti tidak ini ria main pelosok orang kerasa menurut Dewi ini bukan mantan berarti ini ya awal Dewi membutuhkan satu dengan yang lain biar mudah awal Dewi ini ku lebu suar suargo semakin nakeh tonggo nih semakin gampang lebu suargo suargo nih caranya piye kerokso ngareng tonggo mantan dikit aja enak sih kata kesinggung terus tonggo ku ini serakar karuan mutogo pola tika habam biru soalnya ternopo wawai dewi niku mati karena ini sedo urung pantas ayo dewi niku mati sing iso dadi andalane awake dhewe mung karek tonggo papat kiwa tengen ngarebu ngarebluri soalnya ngerti awake dhewe niku ora patek seneng mondone marang anak saiki wis pondok diarani ngono wis normal ini semua itu serang bodoh-bodoh Wahabi sing paling dekat untuk sambi gue enten sambi mulut ini pun dideklarasi ini kalian para masayi dan temen gue enten pondok sing mengatas namakan Salafiyah tapi aliran ini temen gue Wahabi hati-hati ayo Dewi terus orang dua anak sing ngalik jaminannya kare togok iwa tengen ngarep buri soalnya itu nopo pokoknya togo kiwa tengen ngarep buri mulak nopo mati kita saat dirinya buddha dan hati paksa kseni ngoten iko maite awon nopo sae sae nopo sae kan ngoten kok sampe togo papat niku ngucapin podo sae gusti Allah niku ngalah
Mantan, aku luwih percaya kalau tanggane iki wonten ten sing papat karena wis ngungkapne api dilebur kabeh dosa, dosane. Nah, misalnya sitok iku wis nganyelne kan mboten. Kocok serius ora gelem. Ya Allah, kaya apa abotimu kok direksa tangga papat. Mantan niku sing tak ngeterne berkah niku wae niku. Niku nyenengne awake dhewe. Jadi terutama isopo kok malah ditulung ditulung bisa ditambing ke niku kirimane salam dedek mungkin dipinawi dan kita tersangkir untuk menerima manfaat ikan baru kami kontak sambil dengan manfaat kita bilarikan mau di rosa ke Gusti Allah kita berbohong di akan bersyukur isu akhir Allah baringi umur ikan panjang kesehatan bersyukur ikan sabar sangat tidak pekam cina wakus nulkot cima alfa tingkat